te paling gasik yen telat do berisik saweran paling sedih alate regane larang rekasane ra karuan nek do nyewa kok dienyang asik spesial untuk langsung tukang son kabeh wae ya. Alate regone larang rekane di utang direwangi anak bojo nganti ora kopenan ono podo nyewo ko isi tegel ngenyang nek wis ngene iki opo sing dinggo nyarutang mangka tegal sik dewek bali nek keri dewek alate akeh dewek regane larang dewek nanging nyatane sewone paling murah dewek sawerane ombang sing dengo nyarutan makate kasih dewek bali negeri dewek alate ake dewek regane larang dewek nanging nyatane sewone paling murah dewek yen ngene iki nasib ketilep sawerane kok dienyang.